Katon lampian merak kesimper ledang lerang adang nyampeng barang asa sonder sinter angor rek mopi naca teman telat wilis Katon lampian merak kesimper ledang lerang adang nyampeng barang asa sender sinter angor rek mopi naca teman telat wilis Katon lampian merak kesimper ledang lerang adang nyampeng barang asa sender sinter angor rek mopi naca teman telat wilis Katon lampian merak kesimper ledang lerang adang nyampeng barang asa sender sinter angor rek mopi naca teman telat wilis Katon lampian merak kesimper ledang lerang adang nyampeng barang asa sender sinter angor rek mopi naca teman telat wilis Ayan kapya kawe kumon takon sarta rukun akeh kang kayong yon nadis rana iku tenan jamu nyawiji panemu tandang ing kalbu ayo gawe kumpul takon sarta rukun akeh kang kayong yon nadis rana iku tenan jamu nyawiji ing panemu tandang ing kalbu gawe kumpul takon sarta rukun akeh kang kayong yon dadis rana iku tenan jemu nyawiji ing panemu tandang ing kalbu ayon kapya gawe kumpul takon sarta rukun akeh kang kayong yon dadis rana iku tenan jemu nyawiji ing panemu tandang ing kalbu kapya gawe kumpul takon sarta rukun akeh kang kayong yon dadis rana iku tenan jemu nyawiji ing panemu tandang ing kalbu kones ayan kapya gawe kumpul takon sarta rukun
akeh kang kayongyon dadi srana iku tenan jemut nyawiji ing panemu tandang ing kalbu ya ya kapiak gawe kumparatakan serta rukun akeh kayongyon dadi srana iku tenan jemut nyawiji ing panemu tandang ing kalbu hae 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 gawe kumparatakan serta rukun akeh kayongyon dadi srana iku tenan jemut nyawiji ing panemu tandang ing kalbu hae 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 yen kapiak gawe kumparatakan serta rukun akeh kayongyon dadi srana iku tenan jemut nyawiji ing panemu tandang ing kalbu hae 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 la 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 ayan kapiak gawe kumparatakan serta rukun akeh kayongyon dadi srana iku tenan jemut nyawiji ing panemu tandang kalbu dadal kaya mumpul walayangane menjawarna balasane saujake kapreye wa aku kumpul kaya kumpul lan satelit sako darana kelan kenceng naik mantarne mapur jajar jaran sambrane aja nyangkut bareng ae dimenawen ora patet benang hae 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 kaya mono walayangane warna-warna tapuane dadal kaya mumpul walayangane mono warna balasane saujake kapreye wah aku kumpul kaya kumpul lan satelit sakotarna kelan kenceng nae montore mabur jajar jaran sembrani ojo nyangkut bareng ae dimen awet ora padat benang hae
warna-warna campukane dadal nyanyi mumpul rasane aku kumpul kaya kumpul lalasan alir saku karena kolar gitu kae montore mabur jajar sembrane nyangkut bareng timen amen ora benar-benarnya kancaning kisih gembira alerap-lerap banyune segara aku ya numpak prau layar ngeten minggu ke pariwisata alon raune was tengah ya juga banyu binalah ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa ngralasu ate jawel mas sapore sope setengkal apa katon ngawe-awe prayogane badhe bali wae dene sesuk esuk tumanten nyambut gawe ayo kanca ning kisih gembira alerap-lerap banyune segara ate ya numpak prau layar kete minggu ke pariwisata alon braune vos nengah ya piupia banyu pinanglah ora jemu-jemu karo mesang guyu ngilangake rasa longralesu ade gawe Jepol wis sore tengkal apa ngaton ngawe-awe ayogane badhe bali wae kene sesuk tumanten nyambut gawe ayo joget ikang
coreng isih gembira aliran banyune segara kalian ombak layar netino minggu pare wisata alon praone wis nengah piyu banyu pinenah ora jemu-jemu karo mesem kuyu Rapalo rahasu ade jawas kebun wis sore weteng kalopo kaaton awe prayogane becik bali wae ene sesok esok tumeteng nyambut gawe